Walah le pancap ditambal Pak kok mung dolanan toh. Ya ampun Pak, anakmu kenapa ki? Tok jaran. Jaran apa tuh, Mbok? Ya anakmu ki lho, Pak. Ini jarane wis tak omongi, Mbok, tapi aku malah dipisui. Assalamualaikum salam. Anak mergo bapakne kuwi. Ya tak tambani to, Pak, bendang mari. Iki jane pekok piye to, Mbok? Wingko ora malak mari, malak mati. Lah nyapa? Lah nggonmu kuwi lho, racun tok, pemen tau cawik no kok. Alah, andene dhek dhewe yo ngimel no kok. Ono kaget mah aku nek gak mudeng besok aku yo koru. Assalamualaikum salam.